Teko-teko do mangan. Ada-ada Pak di Wonogiri. Dua mangan tekan Wonogiri. Enak tempe. Tuan rumahe lho. Anut karo sing anu kon sembarang kon meneh. Tempe Wonogiri ki enak lho. Kuwi nang pakon segane menune. Oh ya, udah terlambat. Menune. Wis bar do mangan kabeh. Makan kon sote. Wis. Iki. Pawone Burna. Iki tanduk ping 3. Wis. Ra umrah. Iki bose tanduk ping 4. Ben rasa. Oke turu bar mangan. Bar mangan turu seger. Istirahat nang Wonogiri. Oke. Bar mangan turu. Di penguruse Wonogiri Mbak Ning ya. Buke bar mangan kon turu? Ora turu ah. Hah? Turu endi? Turu ning endi? Turu nang endi nang mripat. Yes.